Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'uli alladzi lam yusamma fa'iluhu. Babul maf'uli utawi iki iku bab mertelaake maf'ul. Alladzi rupane maf'ul lam yusamma kang ora diarani apa fa'iluhu fa'ile maf'ul. Wa utawi al maf'ulu alladzi lam yusamma fa'iluhu iku al ismu aran kalimat isim al marfu'u kang diwaca rafa apa isim alladzi rupane isim lam yudkar kang ora ditutur ma'ahu ing dalem sertane isim apa fa'iluhu fa'ile isim wa ukima lan dijumenengake apa huwa al maf'ulu alladzi lam yusama fa'iluhu mukomahu ing dalem panggonane isim fasara mongko dadi apa mukomahu iku marfu'an kang diwaca rufa. Ba'da angkana ing dalem sakwise tegese ana apa mukomahu iku mangsuban kang diwaca nasab an tafsiriyah tegese wa umdatan lan dadi kalimat foko ba'da angkana ing dalem sakwise tegese ana apa mukomahu iku fadlatan dadi kalimat turaan dadi kalimat leluwean. Fala ya jusu mongko ora wenang apa kadfuhu mbuang al maf'ulu alladzi lam yusama fa'iluhu wala takdimuhu lan ora wenang apa dinginake al maf'ulu alladzi lam yusama fa'iluhu alal fi'li ing atase fi'il. Wa yajibu lan wajib apa ta'nisul fi'li mu'anasi fi'il ing kana lamun ana apa al maf'ulu alladzi lam yusama fa'iluhu iku mu'annasan rupa mu'annas hakiki. Naku duribat hindun umpamane contoh mu'anas hakiki duribat dipukul sopo hindun mbak hindun. Wanaku ida zulzilatil ardu lan umpamane contoh surat al-Zalzalah ayat 1 ida zulzilat ing dalem tatkalane digoncang opo al ardu bumi. Wajibu lan wajib opo alla yalkako yento ora tetemu al fi'la ing fi'il opo alamatu tasniyatin alamati isim tasniyah au jam'in utawa alamati isim jamak. Ingkana lamun ono apa al maf'ulu alladzi lam yusama fa'iluhu iku musanna rupa isim tasniyah au majmu'an utawa rupa isim jamak nakwu duriba asyaidani umpamane contoh lapat duriba dipukul sopo asyaidani zaid loro itu rupa isim tasniyah asyaidani. Wa duriba lan dipukul sopo asyaiduna piro-piro zaid rupa isim jamak asyaiduna.
Wa yusama lan diarani apa al maf'ulu alladzi lam yusama fa'iluhu aidon kalimane anna iba ingkang ganti anil fa'ili saking fa'il wa hadhil ibaratu utawi iki ibarat iku li ibni malikin maring ibnu malik wahia utawi hadhil ibarat li ibni malik iku aksanu luwe bagus wa akdoru lan luwe ringkes. Sing nomor siji wayu sama fi'luhul fi'la al mabniyah lil maf'uli. Sing nomor siji wayu sama lan diarani apa fi'luhu fi'ile al maf'ulu alladzi lam yusama fa'iluhu al fi'la ing fi'il al mabniyah kang dimabniake lil maf'uli maring maf'ul. Sing nomor loro wal fi'lal majhula lan diarani apa fi'luhu ing fi'il majhul. Sing nomor telu wal fi'la alladzi lam yusama fa'iluhu wal fi'la lan diarani apa fi'luhu ing fi'il alladzi rupane fi'il lam yusama kang ora diarani apa fa'iluhu fa'ile fi'il. Fa ingkana mongko lamun ana apa al fi'lu fi'il iku madian rupa fi'il mandi duma mongko diwaca duma apa awaluhu kawitane fi'il mandi wa kusira lan diwaca kasra apa malapat qabla akhirihi kang ing dalem sadurunge akhire fi'il mandi. Wa ing kana lan lamun ana apa fi'il iku mudhari'an rupa fi'il mudhari' duma mongko diwaca duma apa awaluhu kawitane fi'il mudhari' wa futikalan diwaca fatka apa malapat qabla akhirihi kang ing dalem sadurunge akhire fi'il mudhari' nakwu duriba zaitun. Umpamane contoh lapat duriba wis dipukul sapa zaidun zaid itu fi'il mandi. Contoh fi'il mudhari' wa yudrobu lan bakal dipukul sapa zaidun zaid. Fa in kana mongko lamun ana apa al madi fi'il mandi iku mabdu'an kang dikawiti apa fi'il mandi bita'i zaidatin kelawan huruf tak kang tambahan duma mongko diwaca duma apa awaluhu kawitane fi'il mandi wasanihi lan kang kaping pindhone fi'il mandi nakwu tu'ul lima. Jadi kawitane fi'il mandi lan kaping pindhone itu dibaca duma tu'ul lima. Contoh lapat tu'ul lima diajari sopo zaid wa tuduriba lan contoh lapat tuduriba lan dipukul sopo zaid. Wa ingkana lan lamun ana apa fi'il mandi iku mabdu'an kang dikawiti bihamzati waslin kelawan hamzah wasol duma mongko diwaca duma apa awaluhu kawitane fi'il mandi wasalisuhu lan kaping telune fi'il mandi nakwu ungtulika. Umpamane contoh lapat ungtulika dibudalake sapa zaid. Wastukrija lan contoh lapat ustukrija maknane amri ditokake sapa zaid. Wa ingkana lan lamun ana apa al madi fi'il mandi iku mu'talal aini kang mu'tal ain fi'ile falaka mongko iku tetep keduwene sira kasru fa'ihi utawi kasroe fa fi'ile fi'il mandi fatasiru mongko dadi apa ainuhu ain fi'ile fi'il mandi iku ya'an huruf ya nakwu kila umpamane contoh lapat kila maknani kila diucapake
wa bi'ah lan contone lapat bi'ah didol. Walaka lan iku tetep keduwene sira ismamul kasroti. Walaka lan iku tetep keduwene sira ismamul kasroti utawi bau atau gondone nyampuri kasro adumata ing duma wa utawi ismam iku kolatul kasroti nyampuri swara kasro bisain kelawan sewiji-wiji min sautid dumati saking swara duma. Contoh sing dimaksud dibaca ismam surat Yusuf ayat 11. Qalu ya abana malaka latakmanna. Latakmanna dibaca latakmanunna agak monyong bibirnya latakmanunna ana Yusufa wa inna lahu lanasikun. Surat Yusuf ayat 11 dibaca ismam. Lapat latak mana dibaca latak manuna. Walakalan iku tetep keduwene sira domul fa'i utawi ndomae fa fi'ile fatasiru mongko dadi apa ainuhu ain fi'ile fi'il mandi iku wawan rupa kurup wawu sakinatan kang mati apa kurup wawu naku kula umpamane conto lapat kula diucapake wa bu'a lan conto lapat bu'a maknane bu'a didol. Jadi fa fi'ile itu huruf wawu fa'ala qawwala kuwila diganti huruf wawu kang mati jadi kula yuqalu kila yuqalu kula yuqalu bu'a yuba'u jadi kila yuqalu kula yuqalu bu'a yuba'u jadi lapat bu'a yuba'u. Wana ibu utawi lapat kang dadi ganti anil fa'ili saking fa'il iku ala kismaini ing atase ana rung dumduman. Rupane sing nomor 1 dohirun naibul fa'il isim dohir. Sing nomor 2 wa mutmarun lan naibul fa'il isim domir. Faddohiru mongko utawi fa'il isim dohir. Naku wa idza quri al-Qur'an. Umpamane contoh surat Al-Kaj ayat 73. Surat Al-Kaj ayat 73. Wa idza quri'a lan ing dalem nalikane diwaca apa Al-Qur'anu Qur'an. Surat iku le surat Al-A'raf ayat 204 sampai surat Al-Kaji. Tak baleni. Faddohiru mongko utawi fa'il isim dohir. Iku naku wa idza quri al-Qur'anu. Umpamane contoh lapat wa idza quri al-Qur'anu. Surat Al-A'raf ayat 204. Wa idza quri'ah lan ing dalem nalikane diwaca apa Al-Qur'anu Qur'an. Contoh malih surat Al-Kaj ayat 73. Wa duriba masalun lan lapat duriba masalun. Surat Al-Kaj
ayat 73. Nduriba didadosake atau digawe apa masalun tepo tulodo. Contoh surat Al-Baqarah ayat 210. Wa qudiyal amru. Wa qudiya lan dipesti atau lan diputus apa al-amru perkara. Surat Al-Baqarah ayat 210. Contoh meneh surat Ad-Dariyat ayat 10. Wa kutilal korrosun. Kutila dilaknati atau dipateni sopo al-korrosun pira-pira wong kang ngguruake atau pira-pira wong kang mbujuki. Contoh meneh surat Ar-Rahman ayat 41. Contoh lapat wa yu'raful mujrimun lan lafat yu'raful mujrimun. Yu'rafu dikaweruhi sapa al mujrimun pira-pira wong-wong kang nglakoni dosa. Wal mutmaru utawi fa'il isim domir iku naku duribtu. Umpamane contoh lapat duribtu wa duribna lan contoh lapat duribna wa duribta lan contoh lapat duribta ila akirima maring temeka. Akire perkara takudama kang wis dinginake apa mah. Tak baleni yo. Wal mutmaru utawi fa'il isim domir iku naku duribtu. Umpamane contoh lapat duribtu maknane dipukul sapa ingsun. Wa durifna lan contone lapat durifna dipukul sapa kita. Wa duribta lan contone lapat duribta dipukul sapa sira. Ila akirima temeka maring akhire perkara takudama kang wis dinginake apa emah. Lakin yubna tetapi ini dimabniake apa al fi'lu fi'il lil maf'uli maring maf'ul wayanubu lan bisa ganti anil fa'ili saking fa'il apa wakidun salah sijine contoh min arbaatin saking piro-piro contoh papat. Al awalu utawi contoh kang kawitan iku al maf'ul bi. Maf'ul bi kama koyok keterangan takudama kang wis dinginake apa emah. Asani utawi contoh kakamping pindho iku ad-dzarfu ndorob nakwu julisa ama muka. Maksudnya contoh yang pertama maf'ul itu duriba zaidun. Maf'ul b asale lapate duruba zaidan. Duruba mukul sapa wong zaidan ing zaid. Dadi tek majhulno menjadi duriba zaidun. Zaidun menjadi naibul fa'il. Asani utawi contoh kang kaping pindho ad-dzarfu iku rupa dzaraf. Naku julisa ama muka. Umpamane contoh lapat julisa dilunggui. Apa ama muka? Panggonan ngarep sira. Contoh meneh wasima lan dipuasai. Apa Ramadhanu? Bulan Ramadan. Wasalisu utawi contoh kang kaping telu iku aljaru. Iku aljaru rupa huruf kang jer wal majruru lan lapat kang dijirake.
Nakwu walamma sukita fi aidihim. Surat Al-A'raf ayat 149. Walamma sukita lan ing dalem semangsane digugurake atau digetuni atau disesali apa fi aidihim ing dalem pira-pira tangane kaum. Arabiu utawi conto kang kaping 4 iku al-masdaru rupa masdar. Nakwu faida nufika fisuuri nafkotun waqidah. Contoh surat Al-Kahf ayat 13. Faida nufika mongko ing dalem nalikane ditiup atau disebul fisuri ing dalem terumpet apa nafkotun tiupan waqidatun kang sepisan. Walayanubulan orang ganti apa gairul maf'ulibi sakliyane maf'ul be ma'awujudi ing dalem sertane anane maf'ul be goliban ing dalem kaprai. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa al fi'lu fi'il iku muta'addiyan kang muta'addi lisnaini maring maf'ul loro. Juila mongko didadekake apa akadihuma salah sijine isnaini salah sijine maring maf'ul be loro. Naiban kali dadi ganti anil fa'ili saking fa'il wayung sobu lan diwaca nasab apa asani lapat kang kaping pindho minhuma saking lisnaini saking minhuma saking isnaini maf'ul be loro. Nakwu uktiya zaidun dirhaman. Umpamane contoh lapat uktiya diparingi sapa zaidun zaid dirhaman ing dirham. Lapat dirhaman tetap dibaca nasab. Kalau ditakdirkan akto zaidan dirhaman. Jadi akto maringi sapa wong zaidan ing zaid dirhaman ing dirham. Kalau dimajhulkan uktiya zaidun dirhaman. Contoh lapat kulikol insanu doifan. Kalau ditakdirkan kolakawahu al-insana do'ifan. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.